Sahyut Sang Yaksendra Kala rupa mangases kadhiangin pangsempal kaprapal selo kaplesat satru lumaya mangungsi kagiat kagoda kang jaga bumi Om Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewagu Toga wonten dawuh Gusti Patih apa dene kowe mbilung wonten dawuh Gusti Patih wanter pangawinipun Gusti Patih Sekipu dhateng abdipun Toga kepareng kula cemadhong dawuh wonten wigatos menapa semunipun sumengka anggen jengandika ngawi kalawan abdipun Toga Gusti Patih Toga wonten timbalan ora nyono-nyono nalika aku tinimbalan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Naga Pracana ing Giling Wesi ya ing Giling Ngaya kaget rasaning atiku bareng panjenengane ngawe kelawan sowanku wanter sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Patih Sekipu kok yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari Kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing Kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumurun Sang Hyang Bathari Supraba marang negara ing Giling Ngaya ya ing negara ing Giling Wesi bakal jinatu krama dening Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana nuwun pangapunten mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun Sinuwun Prabu Naga Pracana namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet nuwun sewu lho Gusti Patih mboten kula kok mboten pitados kalian Sinuwun Prabu Naga Pracana menika mboten namung kula nuwun sewu sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika boten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika boten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak, anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika. Menawi buta menika kalian raseksi, menawi dewa menika kalian widodari, menawi nalindra menika kalian putri, menawi pandhita menika kalian endang. Nuwun sewu, lah kok menika wonten satunggiling titahing Ubathara Sinuwun Prabu Naga Pracana badhe nggayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang menika sami kemawon ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata. Kula nuwun sewu lho Gusti Patih. Kula nuwun sewu mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuwun Prabu Naga Pracana nanging mbok menawi sak mangke sampun ngantos kedadosan ingkang mboten-mboten menapa ingkang dipun jangka dening Sinuwun Prabu Naga Pracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet mergi menawi sak mangke Sinuwun Prabu Naga Pracana menika ngangkah tumuruning widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari ning malah badhe pikantuk dendaning para dewa. Lho niki lho kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan kula menika dianggep Panakawan Pana menika cetha kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru. Mbok inggih monggo badhe dhaup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya. Ampun ngungkuli dhateng panguwaosipun para dewa menika mangke sampeyan minggah wonten ing Kayangan
Mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendaning dewa. Mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungsa ya karo menungsa, nek buta ya karo buta. Selagine kewan kemawon nuwun sewu wedhus dijodokke Sapi mboten ajeng gelem. sing jeneng ula kalih Landhak nggih mboten ajeng gelem isa jodho. sing jeneng macan Karo kidang niku ya ora jodho, malah kala mangsane kidange dipangan macan. niku pun semanut karo aturane Dhewe-dhewe sing serakah niku rak menungsa. menungsa niku jodokke apa-apa Waton resik mesti dipangan. lah iya. Kaya Sinuwun Prabu Nagapracana niku. Togok wonten dawuh yen aku nyentulani rembuge Sinuwun Prabu Nagapracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Nagapracana. Terus kersanipun Gusti Patih, wadyabala sakcukupke ketapna kok. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayiwangan dewa ora ngeparengake tumurune Hyang Pikulun Bathari Supraba. Minangka jatuh kramaning Gustimu Nagapracana. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo Soroh nyawa. mriko niku papane dewa Sing nitahke para titah. ha kok sampeyan Titahing dewa ajeng wani kalih dewa. niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu. Mboten isa sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngias karo Patih Sekipu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonen nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walesing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak Kejungkir. aja sok umuk mengko ndak Kena walesing sing maha kawasa, mengko ndak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu Togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. Lho, Togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Togok wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang. Sing baku wadyabala ketapna, aku tak munggah ana ing kayangan. Tak nembung para dewa turuning Hyang Pikulun Bathari Supraba yen ora ngeparengake. Wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana balik kayiwangan. Nggih. Ayo lung nderekke Gustimu Prabu Sekipu Sinuwun Nagapracana Tusan Patih Sekipu. Ayo monggo Gusti Patih kula dherekaken. Ya, milung lan apa dene kowe Togok?
yakti apes diyu senopati aji dengan asen ngamuk punggung ing kayangan Dewi Suprapto Esti Makarwo Sang Prabu Ayo. Kamu kayangan, minangka purwakaning kandha dadan kadhingking genupiting dalu mangke gumelaring kasatriyan Jodipati kabernairing kilen negari Ngamarta papan pelengganing panenggak Pandhawa kekasih Raden Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ing winastan kasatriyaning Jodipati ya ing nunggul pawenang Barisa juga katengan gelar sanggaring para kawula miwa para nayaka ing kasatriyan Jodipati begambir mlabar yaya samudra datan tepi samya mangayu bagya lairing ponang jabang bayi atmajaning Sang Werkudara nenggih sang jabang tetuka parandening mangke katingal tintrim madyaning kasatriyaning Jodipati kaperbawan wingit wimbaning Sang Harya Werkudara ingkang sawetawis wekdal lenggah madyaning kasatriyan datan mubah datan musik nganti kaya tugu sinukarta sinanding keng garwa nenggih Dewi Arimbi ingkang tan kendhat anetesaken waspa krana nandhang rudatin menggalihaken kawontenanipun ingkang putra Sang Jabang Tetuka nadaning Jawi sampun aglar sangganing para nayaka sak kasatriyan Jodipati parandenis tunggal kemawon datan wonten ingkang wantun amedhar pangandikan
samya tumungguling kisma larut kerut kelawan raos priatos ingkang sinandhang dening Raden Harya Werkudara dadak sakuling mangke kawis tingal rawuhipun nata agung ing Amarta Sang Prabu Darma Kusuma miwah nata agung ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna tuwin datan kantun nata ing Mandura Prabu Baladewa nadyan sawetawis katingal bingar pasuryaning Sang Werkudara parandene dupi ingkang putra nenggih punang Jabang Tetuka dadya katingal rengu pasuryaning Sang Bratasena sigra murwani pangandikan nenggih sanata Prabu Darma Kusuma mecah swasana madyaning kasatyan Jedipati datan kantunata Ndrawati tuwinata Mandura Prabu Baladewa ing cipta nglipur dhateng penggalipun ingkang rayi Sang Werkudara dadya kumangulu jeneng pangandika sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan Sretenon ning pasewakan busana maneka warna Pak puspiteng udyana miang panjra sarwa rukma ranggeng manik nara narawata Obro prabanya kang merat kenyaring tejo laliwaran lir ki laci siring
dadit wimbo kekanda amrih ingin katiuping maruta mando sabaran mangambar hongas kakangku sawetara rawuh muning kasatriyan Jodipati aku ngaturake basaku katura barep kakangku. Iya Dimas kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa akarya bombong penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Amarta Tampanana Dimas Harya Werkudara. Yo ndak gegem ndadekake jimat Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Ya Yayi Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Bratasena. Ndak gegem ndadekake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku katura, bule kakangku. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya, Bratasena. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Mandura Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki. Ya, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati didi kelungguhan samengko iki. Bunggih prayoga nunggon ngadhep ana ing ngarsaku. Setyaki. Lho Kakang Mas. Sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi. Ing garba rucipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati. Yo tak tampa bunggih. Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku. Aku ngaturake gunging panuwun dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki. Jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara, wis gawe tentrem hayem hatiku. Dimas kadanging pun Kakang praptaning pun Kakang ana ing Jodipati sayekti mun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi atmajaku si jabang tetuka semono uga pun Kakang Yayi Siadi wis entuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra ingkang minangka dadi talining tresna antaraning Siadi kelawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si jabang tetuka. Pun Kakang nderek mangayu bagya
Dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarah ing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati. Werkudara. Seneng-senenge wong mangun bale wisma kuwi ento kagungan putra. Mongko luwih-luwih yen anak mau metu jalu tegese metu lanang. Ing teges besok bakal bisa dadi srana nyambung sejarah ing Siadi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben. Mongko adat ingkang lupiya ingkang wis kelakon. Wong kagungan putra mesti bakal bungah atine, seneng rasane, ayem pikire. Lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena. Wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati, pasuryanmu katon rengu, rasamu katon ora jenak, pikirmu katon ora kepenak. Werkudara. Wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang digeparengake mangerteni, mara gage matur kalawan pun Kakang Mandura. Pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake Karna. Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener. Apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane, seneng pikire. Nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki. Mara kaki sawangen. Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan Jabang Tetuka. Lho, Yayi. Atmajamu Jabang Tetuka ya gene, Werkudara. Atmajamu Jabang Tetuka kena ngapa? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan atmajamu Jabang Tetuka? Lah kok nganti Siadi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngapa rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuka. Mongko bareng wis umur setahun, ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak. Dene kahanane Jabang Tetuka kaya mengkono, apa ya kelakon selawase urip. Anakku lanang bakal mondong ari-ari sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis merga gagas karo kahanane anakku lanang. Barep kakangku Kresna lan Baladewa. Rawuhe barep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa. Nanging saka pangrasaku kaya tumurunning Sang Hyang Bathara Darma, Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara. Mara gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki. Barep kakangku. Punapata mirah ingsun prihatin Mas Pagong mijil duda tanpa karya